Sik to, Dul, ngapunten, ngapunten. Sego tiwul panjenengan karo jangan kates kan ya pas to, sing sing kates. Sopo to sing masak? Enak to? Weh, iso asin. Hei, Tegese gurih. apa apa? Sampean ki piye? Gurih. Maksudnya krasa ngono lho. Wah, ya harus disyukuri. Aku Itu mau wis aku mau nembung ning panitia benjing kula Pripun? njaluk buntel saiki ngono. Apa nih? Wis aku balik, jangan kates. Mengenek sisaku nek menawa gelem. Eh, Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Niki Mas Gandu. Nggih. Wah, Wah, luar biasa. alhamdulillah. Wilujeng dalu macange. Nggih niki wah Cak Pentul. Nggih. Ya alhamdulillah. Nggih, wilujeng dalu Pak Lurah. Iya. Nggih. Duh, wis. Piye, Dul, piye? Mlebu Blitar bengi iki piye? Aku ro ngene iki malah kula niki meri kalih desa kula. Meri karo desa sampeyan. Lah apa ora padha karo kene? Wah, wah, aku ki mangkane ning gethok iso merinding lho nduk aku ngene iki. Wah. Lah nyapa to, Dul? Kok sing dikandakne macange lek ki sedekah bumi bersih desa aku. Ah, ah. Iya iya iya. Waduh. Lah nggunamu prayo ngene iki to, Dul? Hmm? Nggunamu prayo ngene iki. Wah, langgonku ki njak selagi dijak nanggap tetek angel kok. Di, Nggonku ki- desane sampeyan kuwi. Aduh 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 genduren niku ingkung dereng dujupne pun digo balik. Lho lho. Nggunamu ya, Dul ya. Aduh, nggunamu. tapi kula sangat luar biasa. Luar Eh. biasa piye? Lek babakan ngeten iki tasik diuri-uri, Heeh. weh ning dodo rasane kaya marem. Marem, Mas. Saestu Ah, ah. pisan. Heeh. Ah. Nguri-nguri budayane leluhur. Leres. Ping pindho. Ping pindho. Apa meneh ngenten iki ngejak kula. Heeh. Ping telu sesuk iso bayar mindring. Nah, Kowe iki ya kur duit ae ah, ora ah, aku iso ora kena ngapunten, ngomong. ngapunten nggih. Manu Nggih, Bujang. Mas Gandu. Pak Lurah Pripun? ngapunten. Kula kan King Banyuwangi. Nggih, saking Kula Banyuwangi. mangkane ning wayang iki ora patek ngerti belas adul aku jane niku. Oh. Mangkane ndelok ndelok wayangi padha karo ngrungokne dawuhe kiai goblok. Oh, delok wayange kaya delok dawuhe kiai. Iya ajaran iki sing Kaya dikandakne. ngene iki, Dul. Ngene iki ya bayar to, Dul. Eh, Ngene iki ya bayar. hati-hati. Piye? Ngene iki ya bayar nanggap koyo ngene Lah iki. lah. Eh, ini tolong ya. Ha, ha. Nun sewu macange. Nggih. Acara kangge agama siji. Heeh, heeh. Ping pindho acara kangge negara. Iya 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 iya. iya. Aja pisan-pisan ngomongne dhuwit, kita harus ingat dengan namanya dosa. Wah, berarti kowe ya gak mikir dhuwit bengi iki. Luwih dosa lek sampe ora gelem bayar, kan angel. Lambemu kok jae. Lah apa tau kok kula niki main teng buti-buti pernah kemikir dhuwit. Gak tau mikir. Kangelan duh. Eh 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 bengi iki ya ora mikir blas. Ora tau. Lah kepiye? Ben dipikir Pak Lurah kok. Oh ya bener, dipikir panitia ben anak. Lah aku melok mikir wong ngurusi ngene-ngene iki ora malah bosok aku. Lah iya, heeh. Lek lek nggen kula mboten enten ngeten iki wayang kaya ngeten iki. Iki apa to, Dul, kok ngene iki lha iki sapa iki ya sapa kaya ngene-ngene iki. Lho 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 lho. Jelasno to, jelasno to. Duh, repot kula niki nek omong mboten-mboten mboten padha-padha cah pendidikane kan angel. Angel, Mas. Ayo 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 potongamu. Ah. Iki sapa kaya ngene Iki sinden. Kok diarani sinden? Tresno asih oleh sesenden, sendene bekti lahir batin karo sing kuwasa iki gak tido-tido. Lahir tumu sing batin iki tembus. Oh ngono. Iki ambakno ngene iki wayahe salat ya salat. Oh, lah sing iki sing dobrak nang ngisor iki. Iki panjak. Oh. Panjak iki lek semapan diajak, diajak nuthuk. Oh ngono. Lah iki sapa Bu iki? Beh, ya iki dalang. Kok dijenengne dalang? Dalang ki ngudal piwulang, iki piwulang lak mene iki. Oh ngono. Wah, wis repot kowe iki jane wis ora tau. Lah iki kok madhep rono sing sitok kok madhep rono Dul iki. Wayange. Wayang iki. Eh, lek madhepe adep-adepan iki lek tukaran ruwet. Kowe mesti angel misahe goblok mangkane dungkurne. Oh ngono. Lah kuwi dalange kok nganggo blangkon ini nyapa to, Dul? Lah lek nggae helm kan tukang ojek. Jan goblok. Takoni sing tenan. Lah ngono jenenge dalang kan nggih. Blangkon, blangkon iku tegese gamblanging lelakon. Lah kuwi lho. Lelakon kudu mawa filosofi dan pitutur yang baik. Oh ngono. Rungokno. Lah lah kok nyekeli cempolo nyapa to, Dul? Eh? Kok nyekeli cempolo? Lah lek nyekel uleg-uleg bakal rujak goblok. Dalang ki ning ndi nyekel cempole kanggo dodo. Oh ngono. Ya ora ro Banyuwangi renek. Lah kok nyengkelit keris barang ngono nyapa? Lah, lek- Kancane ben wedi apa? Lek nyekel alit kuwi wong arep golek tebon. Dalang ki wangune ngene iki adat Jawa. Lah kok Adat Jawa. jejeki keprak? Eh? Kok jejeki keprak? Umpama jejeg cangkemmu apa oleh jejege? Ya bene keprak kae. Oh, alah wong ditekoni ae. Lah iki putih-putih iki apa iki? Ah iki jagate wayang. Heeh. Ah, awake dhewe yo duwe jagat iki wayang yo duwe jagat. Oh, lah lek lampu kuwi to. Aku ibaratnya surya to srengenge. Oh, srengenge. Lek bengi Bulan. Lek awan Srengenge. Lah debok iki. Beh goblok, iki bumi, bumi goblok, bumine wayang iki lho. Dege ngadeg wayang cong. Iya karang maine ning Blitar akeh wit gedang. Lek maine ning Jepang, Jepang ora enek wit gedang. Wayange gincepne apa? Encepne bathukmu. Wong Jepang nanggap wayang ya ben golek debok dhewe ora kowe rasa melok mikir goblok. Lah bojomu mbiyen kaya sinden. Karo Mbah Narto Sabdo. Buyuh, buyuh, buyuh. Senior almarhum Ki Narto Sabdo. Aduh. Kiyaine Semarang. Nah. Karo wong-wong iki karo sinden-sinden saiki iki bedane piye? Alah lah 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 sinden sakniki kan niku to mbeto dingklik niku. Dingklik, heeh. Lagek munggah ngono lagek munggah. Perjuangane berat ki sinden biyen. Loh, malah berat biyen Mas Pentul. Oh, ibu iki wis ngalami. Lah piye-piye, Dul? Lek lungguh yo ngenceti teke dhewe ngene iki. Sinden biyen iki. Suwengi lho, Ndu. Iya. Gek laris ya. Bojoku saulan-ulan mboten tau prei. Heeh. Lah terus. Bendina tanggapan. Lah terus. Kocapo sasi poso pas gak enek tanggapan. Heeh. Aku wis mbatin iki engko ning omah jelas makan sejuk. Iya. Lah terus. Bojoku takon mlebu kamar. Ayo, mlebu. Heeh. Mlebu Pas bleng. posoan. Langsung tak kancing. Lah kowe iki sik ning jaba berarti. Lho aku murung mlebu. Urung. Piye Lah to? kowe mlebu bleng langsung dikancing berarti kowe sik ning jaba. Lah ngono sampean ora ngelekne. Lah masa cerita kowe kok iso aku kon ngelekne iki lho. Wes sing cerita kowe oh, dalange apa melok? Mok mlebu bleng kok mok kancing ora. Akhirnya tak golekne gunting tak uti-uti tak bukane. Akhire Aku mlebu. bareng mlebu. Bareng mlebu gak mentolo. Piye to? Bojoku wis mulai Ceritamu lah. Bojomu piye? Beh, pentel kula ora iki lho. Bareng kok mlebu kamar karo bojo. Ah, pentel kula diunyet. Diuwek-uwek. Wah, aku duwek. Terus piye piye bareng karo bojomu? Aku mlebu bareng bojoku wis toto-toto aku wis mentan tak tinggal ngalih aku. Lah nyapa? Gak sampai hati aku. Lah sebabe? Beh, benjot ndu. Saulan dikenceti sok bentuke. Aku wis wis Dik mulai sesuk preyo gak usah nyinden. Oh, ngono. Wis prei gak usah nyinden akhirnya usaha ning omah tak kon buka toko. Wah, hebat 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 hebat. Rasa nyinden. wis. Wah, lah apa duwe modal? Tak modali linggis, cuket, tang, Maksudnya piye? Piye maksude? buka toko. Lek buka toko kok cuket karo tang karo linggis. Lah lek gak enek kuncine wong kuncine digawa wong duwe toko. Lah maksude maling. Lah iya. Lah lah iya. Kok iso? Tapi bojo kula tatak kok. Weh, Tatake bojomu ya penyinden hebat piye Dul. Tapi Alah. gaul ya Dul. Piye penyinden saiki? Piye penyinden saiki? Lah sinden-sinden saiki paling munggah genjotne penonton sendrakep gak enek sing ngrespon. Lah lek Heeh, heeh. Bojo kula lagi munggah niki penonton saeneke surak ngadeg bareng. saking apike. Gejungkel ning sor genjot nih. Bathuke niku jahitan papat kayak sprene lho cek ketok. Jahitane ali papat. Papat. Lambemu, tapi gaul bojomu. Pesinden gaul wancane. Napa nggih? Masalah sikile tatuan ya Dul. Kayak kena nalpot goblok. Kowe tau tumon kok tato kok mlenyok. Oh iya. Ki mau tembang sing awake dhewe metu mau kan pepeling. Pepeling. Nah, ngerti maknane pepeling, ngelingke lagi salat ngibadah 5 waktu wong muslim kudu dilakoni. Nah. Tahu salat we? Tahu tahu tahu. Syukur wae. Lah kowe salat iki sing mbok goleki apa? Lho swarga no. Swarga no. Ana apa nggih? Loh, ya no wong salat tujuane mesti swarga ki to Mas Gandu. Nggih. Weh. Wong wis dina-dina sing dipikir swarga. Lah nyapa? Lho, lho, lho. Lah nyapa to, Dul? Timbang dina iki sibuk mikirne surga, mbok sibuk mikir kelakuane. Lek kelakuane apik surga ora usah mbok goleki lho petuk dhewe. Waduh. Ngono ya Mas Pendul. Lah nggih to. Dadi surga ki ora usah dipikir. Anane kula ngomong ngeten iki, kok kan gak roh kowe. Lah nyapa gak roh piye? Sapa sejatine aku? Jane kowe iki sapa to, Dul? Aku ki elek tanpa rupa kan mantune Muhammad. Wah. Mantune Muhammad, Muhammad Rasulullah. Muhammad temu rejo karetan ngono lho. Wonge ninggal pun tas tas entek slametane wingi pendak pisane. lho. Oh nggih. Oh, lah kok kowe ngomong swarga neraka ora oleh, kowe ki apa ngerti to? Ora ngerti piye niki cerita nggih. Nggih, kados pundi? Kula critani. Heeh. Biyen niki jaman biyen. Oh, biyen. Nalika aku ning akhirat ya. Mbak. Lho lho lho. Kok sik to, sik to. Kok iso waduh men ngono to? Mbok ning ndi ngono kok? Tek ketek. Apa munyuk? Leh, kowe ki apa tau mati kok kowe ning akhirat? Ora tau mati apa ngaku ning kono kepethuk ruwahe bapakmu lho. Lho lho. Masa to, Dol? Petuk bapake Mas Gandu? Ruwahe bapake Gandu teng mriku. Waktu kuwi kan kula teng swarga. Lah Kowe bapake kowe kowe nang ndi? Ning swarga. Lah terus, Lah bapakmu ki waktu ki pas ning neraka. Kowe karo bapakku apa kenal? Kenal. Sapa? Bapakmu jenenge Kang Deno to? Ngawur. Bapakku jenenge Predi kok. Bih, mesakne ndu tenan. Piye? Niki nuwun sewu, Mas. Nggih. Jenenge ning ngisor ki bengok-bengok sampai nangis. Sapa? Bapakmu Oh, terus. Tak celuk, "Pret." Kok Pret betul? Lah Predi. Lah kowe iki nyapa ning kono? Tol tulung, tol tulung ana aku, tol. Aku mergo perbuat aku ning donya gak bener, aku kena siksane neraka. Tulung aku daftarno ning swarga, tol. Puh, sik to. Lah kowe kon daftarne ning swarga iki kira-kira udah vaksin belum? Wis. Sik to bucange. Swarga kok dadak vaksin Lah barang iki lho. iya, apa iso ning kono ki enek vaksin iki apa enek to, Dul? Eh. Kok iso ngomongne vaksin lho? Eh goblok, vaksin masuk surga itu adalah iman. Lek imane apik, Swarga jaminane. lek imane elek, Siksane neraka sing mapak. Omonganmu wong bojomu dhewe ae imane elek. Lek iso bojomu ae pegaten. Duh Amit, duh kasar, cangkemmu lek omong diatur. Dadak ku amit Ya, barang. priayi agung, priayi agung. Bojomu kae pegaten, kelakuane elek. Goblok, aku menikah ki paribasane disaksikan bumi dan langit, disahkan agama dan negara lho. Alah alah, ngapunten bocange. Nggih. Kula iki dolan dina Rebo iki marang nggonamu, isuk jam 7 kae. Jam 7. Kula nuwun, lah kok sing metu malah bojomu. Bojomu kok jedinge kur bebetan anduk ngaten lho bocange. Masya Allah. Masalah ora patek cukup, Dul. Gak patek cukup, Dul. Bebetan anduk ora patek cukup. Lah bojoku berbetan anduk oh cukup oleh betul-betan terpal lho kurang gedhi. Iya. Mbok reken bojoku bentelan tebon piye? Ngeten iki, Bos. Ha, ha, Arep ha. mlaku karo ngene gesekmu ngene iki. Apa kene? Aku roh to. Lah pentul ning ndi aku tekok ngono. Mbuh wonge metu. Ngono. Ngoten tak kene. Ayo buka nandukmu tak tul. Lah kowe kok ngewehi dhuwit 2 juta lho le medhitmu nurut sikut. Lah nyapa? Oh alah, lelek pancen kowe duwe dhuwit lho main ning Jember lho dhuwitku jek mbok gawa 2 juta lho keseprene rung mbok wehne. Sing ngomong sapa? Lah aku to wong aku ora nampa. Lho wis tak bayar lho, Dul. Nanti. Lho tak titipne bojomu karo buka anduk kuwi lho. Oh lah kelakuanmu kok apik nyarutang kok njaluk bonus tekek mlenyek kowe. Lah, ngoten kurang ajar. Kurang ajar. Lah, mangkane Dul, wong kuwi salat to, salat limang wektu aja sampe ditinggalne, puni ning pepeling iki mau. Ah. Ngerti ta babakan salat kowe? Ro. Betul. Tau salat kowe? Tau. Oh, salat iki sing paling apik, sing paling mulya salat sing piye? Nah, kita lek tau mrenten ora tau budal. Kowe tau mondok ta, Dul? Eh? Tau mondok kowe? Lah aku 24 tahun mondok gak tau pamer ndu. Ning Blok Agung. Mondokne tanggaku aku ora ndek omah. Kuwi nunut jenenge kok iso. Lho tapi kan 24 tahun betah lho kula. Oh iya iya. Betah melarat atau betah. Sik to, sing paling apik salat ki sing piye, Dul? Beh goblok. Salat ki sing paling apik dawuhe Pak Kiai nika nggih. Nggih. Salat berjamaah itu namanya salat bareng. Oh. Ibaratnya ndonga bebarengan luwih kuat. Berarti jamaah kuwi apik. Ya apik. Tengerane salat jamaah sing piye? Ngene lho. Lek wis kabeh wis baris. Heeh. Lah terus komendane kae ngweki apa? Sik to, sik to. Salat kok enek komendane to, Dul? Goblok sing mimpin ngarep cengoh. Imam. Imam. Iso komandane lho. Kuwi jenenge imam. Lho nggonku Mbah Nandir. Iya tapi kuwi imam. Lho, imam ki anake Mbah Nandir lunga ning Bali sing mimpin dadi Mbah Nandir. Iya tapi kuwi jenenge imam. Lho nggonku kok jenenge Mbah Nandir, Bang. Eh goblok kuwi ta. Siapapun dia pokok mimpin salat kuwi jenenge imam. Tapi nggonku sing mimpin Mbah Nandir, omahe lor selepan. Mbah Nandir ki ndek anak jenenge Din barepe saiki wis mati. Iya. Lah jenenge imam ki megawe ning Bali. Lah Nur ki mau sing ragil areke tukang makani kucing. Iya tapi sing mimpin salat kuwi jenenge imam. Tapi nggonku kok Mbah Nandir. Wis tak mulek ya to ki. Lah, Mbah Nandir bojone Mbah Sis. Mbah kuwi Mbah Nandir Mbah Sis nek mimpin salat jenenge imam. Lah kuwi lho. Tapi nggonku kok Mbah Nandir. Lho. Ya tapi kuwi imam. Mbah Nandir aja-aja kleru wong-wong ki. Ngene ya, Dul. Lah mburine enek wong, kaya enek wong to. Lah kuwi jenenge makmum. Burine Mbah Mbah Nandir. Lho kuwi makmum. Lho, burine Mbah Nandir ki Ngatijan Kusena, terus Mbah Warmin, kali Mbah Bengadi. Iya. Kuwi bendina nyang. Lah ya kuwi kabeh jenenge makmum. Makmum teng Sumatera keceprene ra balik. Endeng gendeng kuwi makmum. Sumpah demungi ngatijan kok ngeyel. Sesuk tak didol rono. Eh piye to ya ya. Kowe roh enek garis kae. Garis kae roh. Kae jenenge sop. Lha sampe kutah. Apa? Piye to ki? Kok sampe kutah piye? Kok sampe kutah? Kok kan reget. Lho, maksudnya iki sop salat iki lho, sop salat, pembatas salat. Duduk-duduk. Lho. Duduhe apa? Sop. Lho. Kok iso duduhe sop piye to, Dul? Makane kowe ora tau marahi kowe apa lho. Iya kae jenenge sop, udu sop, sop. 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 Sop ngono lho. Kowe to- Makane aku lek kan ngeling-eling makane kados namine Pangarsa Nggih. Balai Desa Pak Tarmuji. Tarmuji. Nggih. Piye pernah e? Mbahe Pak Tarmuji kuwi mau Heeh. karo mbahku Tunggal e. kuwi wong liya. Jong jong. Wong liya ngomong. Tapi ya nama sangat luar biasa loh. Iya. Kok iso? Tarmuji Priyono. Weh. Tarmuji, tar. Tar tarimo ing pandum. Entuk rezeki pira-pira isine mungkur apa? Narimo ing pandum. Nerimo. Oh. Tarmu. Mu. Heeh. Muga antuk barokah oleh nyambut gawe. Amin. Ji. Ji jinangkungan dening para leluhur mbah mbah canggah buyut kabeh padha melok momong. Kowe kok iso ae ngono itu. Sing penting dadi dhuwit goblok kowe iki yo. Kowe cengo ora lho. Priyono. Pri yo. Priyono, pri. Pri. Ah. Prigel oleh nyambut karti. O. Ana. Ana. Ana iki tegese prigel prigel oleh nyambut karti, wong gelem megawe mesti bakal enek oleh. Oh ngono. Tapi jenengmu dhewe kok kur pentul. Lah nyapa lho? Meringis tekek iya. Ya lek gandu kan apik to. Apik. Gandu, gan iki ganteng, du iki duit, rupane ganteng berduit gitu. Iya. Kayak aku Akbar. Akbar iki akhlake sabar. Lah, apa pentul? Pen iki cuthik, tul iki telek. Kowe iki termasuk cuthik telek. Ki kadhe sing dicuthik teleke makmu. Kok iso nesu Lho lho. tapi pentul niku kan ten dua suku kata nggih. Nggih. Pen dan tul. Heeh. Pen Pen. pendidikan cukup. Oh. Tul. Tul tulang punggung penegak seni dan budaya bangsa. Wah. Dah, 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 dah. Apa? Berarti kowe ya wong seni tenan kowe, Dul. Alah, Wong ngerti tenan ning babakan kesenian. lah wong-wong paling gandu liwat ndu gandu. Arek-arek paling gandu paling yo ngono kae. Umpamane bar akbar. Akbar akbar akbar. Alah akbar yo ngono kae. Ngono kae. Tapi lek sing liwat pentul, Piye? tul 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 kathek liwate surup-surup mulai peteng. Ah. Arek wedok-wedok mesti pengen roh. Jane sing mentul barangnya kaya apa ta? Alah kowe. Kok iso pede lho Mas ya. Aku Ngapunten nggih Mak Cange. Kados pundi Mas? Niki mumpung main ning bali desa. Leres. Kowe sing luwih ngerti, Dul. Apa sebabe wong biyen, Dul? Ki wong biyen ki anake kok akeh. Lah wong saiki kok kur loro, telu ae wis isin, Dul. enek program, Ndu. Programe apa? Program negara beda karo mbiyen. Nggih. Lah program negara ki apa to, Dul? Goblok, goblok kowe. Apa? Program negara iki dadi dienekne KB. Oh, sing tulisane kerep mbayi kuwi. KB keluarga. Keluarga berencana kok kerep bayi. Oh, alah. Pemerintah wis memberi kelonggaran lho, Ndu. Sing gak cocok suntik, Gepil. ngepil. Gak nganggo pil, Gak cocok ngepil nganggo spiral. spirale. Tapi aja spiral diesel. Ya. Terus sing gak cocok gawe spiral, Implan. implan. Lek gak Kan cocok implan. gawe jaswadi. Oh, enek neh kabeh nyengoh bareng apa piye? Kabeh nyengoh kaya tanggaku. Lah piye kuwi? Weh diombene kabeh nyengoh isine mlongo. Lah piye maksudnya, Dul? Karo sing wedok ditungi barang-barange mek kurang ngasih. Akhirnya jadis dilatih kucing. Oh ngono. Lah lek wong biyen kok anake iso akeh. Sebabnya mbiyen gak enek TV, mbiyen Oh. Apa hubungane? Hubungane apa? Lho tanggaku ki enek sing anake iki 12, 14. Wah, lah ku sing nomor 15 mesti wis ora ngeden lho ya. Oh gak mlaku budal ning pasar jeblok ya ora ro. Rumahsamu gorong-gorong piye kok? Sik to, Dul. Lah wong biyen kok anake akeh hubungane apa karo TV, Dul? Biyen kan mboten enten TV. Leres. Lah lek wong saiki to, Heeh. mulai teko sawah marek nyambut gawe mulai teko segara awake reget adus. Adus. Bar adus mangan maruk mangan ngombe kopi. Heeh. Ndelok TV nyandak remote, remote dipicetit. Metu Indosiar. Gak seneng Indosiar. Tutul-tul Metu Antv. gak seneng Antv. Tutul-tul metu RCTI. Kuwi saiki. Lah lek biyen Biyen mulai megawe ko sawah nu surup adus. mari adus. Mari adus lampu ngene iki gak enek biyen ublik. Iya iya ya terus Mari adus lawang ditutup nyandak remote. Remote tutul-tul. Metu anak mbarep. Tutul neh tul. Metu anak nomor loro. Lah lek tul tul tul. Makane anake wong kembiyen ya urus-urus. Oh, TV-ne beda berarti. TV-ne lah mbiyen remote remote Shogun. Takoni to. Lah bedane wong biyen karo wong saiki kuwi apa? Apane? Arek perawan biyen karo perawan saiki. Heeh. Masalah. Gua nek perawan biyen dikongkon wong tuweke nduk. Heeh. Kendang liwet, gendhok utawa wadang. Iya iya. Ngono ki budal Mususi. mususi, mususi niku didongani. Eh, Iya, lek dongane piye? Bismillahirrahmanirrahim niati sun ora musuh-mususi beras ning mususi mbok Sri Sedana. Tak masak dadi warna sak keluarga ora kepana kangge anak lan putu kabeh. Iya iya iya. Makane wong biyen gendhok sepisan iki ngliwet sepisan pangan saulan gantek. Puh. Wong biyen lho. Lah lek wong saiki Saiki ora. kon gendhok. Cah wedok kongkon ngliwet nduk gendang liwet ngono mlerok. Tapi ya budal. Budal tandang. Terus. Ngono mususi karo merengut. Tapi ya gidongane. Ya enek dongane. Piye? Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah. Merah. Alah isuk gendhok sore dipangan bosok. Beda ya Dul ya Dul. Mangkane dongane wong biyen mandi. Mandi biyen ya, Mas. Nggih no. Berarti kowe iki ya wong Jawa to, Dul. Aku ki eling-eling ngene iki ngene. Biyen tak teng daerah mriki tasih alas blegedekan. Nggih, nggih. Wuyuh, zamane negara urung merdeka. Gek kowe apa wis enek to, Dul? Masalah kowe iki marai ra melok bedil-bedilan. Kowe melok berjuang. Ora melok bedil. Lah sing bedil mbahmu sapa lek ra aku? Sik to. Lah mbahe piye apa londo kok iso? Lah sing dibedil iso bangsane dhewe lho Lah iki. mbahe nek wong bedil-bedilan malah ngumpulne layangan e. Lambemu lho jae. Negara urung merdeka mbiyen ki Iya. wedun. Kowe tau ngerti tenan to, Dul. Nah, salah. Eh. Aku liwat kene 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 iki alas kayu gede-gede. Dek kapan kowe liwat kene iki lho? Sok mben. Lah lah dong ben. Ngapunten ya Mak Cang. Iya. Wong-wong kan dereng kenal kalih kula kalih Pak Pentul, kula asli Banyu. Niki tunggal kula lho Mak Cang. Eh, saudara kandung. Saudara. Lah rasa gawe-gawe. Lho. Ya amit ndu bukan muhrimnya. Lho. Lah kok iso bukan mukrimnya piye to, Dul? Kok kowe dadi dulurku amit kalah ganteng. Lah kowe karo aku gantengan aku lho. Lah kowe gantengmu mergo kesorotan raiku lho. Piye, piye, piye. Kena lampu bendal rono kelet. Ngeten lho niki liyane awor sekali jenengan mboten kula critani. Nggih, nggih, kados pundi, Mas? Adoh teko omah. Kula kalih Pak Pendul niki tunggal bapak seje mbok. Oh, ya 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 ya. Mbok ya. mbok ora tau cerita. Lho, ngene lho ceritane. Ora tau ceritane tenan lho. Lah. Ngeten lho Mas ngeten lho. Nggih. Bapak kula nggih sami kalih bapake Pendul. Ya. Omah kula kan Banyuwangi cedhek Alas Purwo. Nggih. Bapak niku setiap sura ngeten niki topo teng Alas Purwo. Oh. Lah penak-penak topo ning ngisor wit sing gedhe. Nggih. Niku enten dewa sing medhun saking kacangan. Eh, kayangan. Kayangan. Kok kacangan itu? Lah Kacang. nggih ben ora ngantuk karo mangan kacang dewa. Oh, nggih. Oh niku niku dewane kethek. Mudun. Dewa mangan kacang. Iki tenanan lho tak swampluk. Terus, Bapak niku enak-enak topo enten dewa medhuk. nggih. Akhire bapak niku dibeto teng kayangan. Eh. Lah, bapak niku dirabekne karo anake dewa, Heeh. jenenge Widodari. Oh. Widodari niku wau kelakon meteng 9 wulan 10 dina, Nggih. nglairne bayi cenger wujud kula. Eh, nggih, nggih. Eh, Mas, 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 Mas Gandu. Nggih. Nyuwun ngapunten lho kula Nggih. menawi kasar. Jenengan tibake anake Widodari. Anak Widodari. Lah kok kok gandeng cenenge dadi dulurku. Lho ngene. Sambunge Urung bar kok ceritane. Ngene. Tapi mbok gak tau ngomong. Ngene lho Dul rungokno. Saking gantenge bapak, ning kayangan kono ki akeh widodari liyane kepencut karo bapak. Oh. Akhire bapak selingkuh. Oh. Nggih dasare mesti bapak ning kono celutak ngono. Karo. Karo. Bapak selingkuh, Terus? akhire konangan karo bapak anu karo maratuane bapak sing jenenge Dewa kae mau Dul. Akhire bapak diguwak neh ning alam donya. Eh, jadis ya. Lek nyeblokne tul udan Luweres gek ning pinggire embong tapi sik dadi embong sik alas. Lah, teng pinggir dalan ngoten jange. Nggih. Udan terus lah bapak iki kademen ngiyup, Dul. Ngiyup ning ngisore wit asem. Wedi to wit asem kan kudu. Lah ning ngisore wit asem iki ketepaan enek wong gendeng tik wedok. Berhubung bapak iki adem, wong gendeng ki mau ditengi karo bapak, Dul. Mesti bapak mbatin iki adem-adem iki masih gendeng diumbah jek gurih ngono. Terus? Ngeten, Heeh. akhire kelakon lah wong gendeng meteng 9 wulan 10 dina nglairne bayi cenger wujud kowe. Lha berarti aku ki Anake wong gendeng. ya lek ngono ya padha gendenge. Lah nyapa? Lah ngerti aku wong gendeng kok mbok kancani. Berarti padha gendenge. Ora usah ngepi-ngepi awake dhewe. Asine sing gendeng dalange. Lah kok iso? Lah ngerti Nonton. Lah kok ngoten? Lah ngerti wong gendeng ning dhuwur kok wis ditonton. Sing nemen ki jan Pak Priyono. Lah nyapa kok Pak Lah nyapa Priyono? Pak Priyono kok mau gendeng-gendenge? Lah ngerti golongane wong gendeng iso do diundang rene. Sik, sik. Sik, sik. Anane Pak Priyono wani ngundang, kuwi mergo wis izin karo Pak Tentara kae lho. Berarti Pak Tentara kae Bijaksana. ora wani. Ora wani. Ora wani karane gendeng. Wah, wis seneng lah aku dibedil ndasku ngono. Ngapunten Ora bocah. mungkin wani bedil aku. Lah nyapa? Lho, bapak babing saya. Heeh. Lha kuwi mbiyen jane sak pendidikan cuma mungkin lali. Mosok Dul? Mau Potonganmu wae jengkar enek. salaman karo aku. Mangan bareng ning kono mau. Tak ajarne aku salamane badan iku njajal eling ora. Apa mungkin pangkling utawa mungkin gak kenal. Lah nyapa piye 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 Tak piye. ajarne ya tak wasi wis bene lali. Ah, terus, terus. Kuwi mbiyen kan sak pendidikan. Karo kowe. Nggih Mak Cange. Niku sak pendidikan lah. Bapak niku kan njupuk teng angkatan darat. Ya. Kowe kowe kowe. Lah aku mengambil di angkatan laut. Lah kowe bagian apa? Golek kerang. Apa enek wong angkatan laut golek kerang. Ngomong lek kowe iki nelayan. Niki asli dulur kula Pak Jang. Nggih, nggih. Niki mbiyen cilike ngruweget niki. Pripun? Cilik ora wani sunat. Mbah kecepret. Mosok ketoke kereng ngono ora wani sunat. Jalarane kecepretan pentil kapok aku. Piye maksudnya? Ngeten, Nggih. waktu-waktu kula sunat iki ngruwe do tanggapne wayang tapi mboten wayang apik ngeten mbiyen sik urung enek wayang ngene iki. Oh. Lah niki mbok wuling gejak sunat, wangel pedan pancal, nabrak pager cilik mengke kelingan Dol. Balingan. Perwok iki cangkeme ngriki sigar cangkeme niki. Oh. Pentrul niki cangkeme suwigar. Lah akhirnya dioperasi api guakne bokongmu lho Dol, disuwekne bokongmu ge nembel. Ngomong. Akhirnya diomongi, ora usah dicuilne bokong. Heeh. Akhirnya, kan aku sunat to, Dol. Dadi pucukane tak aku ge nembel. Ge nembel kuwi ngono awakmu kuwi lho. Gak layak aku angger cethuk sinden ayune kok lambeku tir tir tir. Mergo kenane ya. Apa tenan no? Iya. Nyapa nyapa? Bener dulu iki enek sing rodok kisut iki. Lah rasane ambu-ambune piye to, Dul? Lah ana bendina-bendina kok rasane kok kaya mambu pesing. Pak, Pak Lurah ngapunten, Pak. Niki program wedhus dikasihne teng masyarakat wonten, Pak. Nggonamu wedhusmu kae piye? Saiki wis akeh. Kowe ya tau dikeki wedhus kok Pak Lurah to nggonamu. Lah ya mbrenah maune. Oh, mbrenah maune piye to? Maune urung. Lah terus saiki piye? Aku diwehi wedi lek anu, lha tak kencang ucul sak pathokane lho. Wedhus ngono, Dul. Lah timbang kok aku diseneni Pak Lurah, diwehi yo malah ucul. Akhire Tak uber to. wedhus mau uber. Tak uber. Lah terus? Tak saut ndak kenek tampare. Wah, kenek no. Pedhot akhire. Lah Tampare pedhot. wedhus jek melayu neh. Timbang aku seneni lurah RT, Iya, iya, RT iya. karo RW. Iya, iya. Lah wedhus melayu dedepi kok mburi saut sikile anu mburi kae. Kenek. Kenek. Ah, akhire Terus pedhot. lho lho. Wedhus sih sikile pedhot. Timbang aku seneni Pak Lurah. Wedhus sik melayu. Melayu. Ah, terus. Lah ngono ki gak trimo sing mburi kiwa tak saut pisan. Kenek berarti ya. Kenek. Akhire terus Pedhot ya. sikile mburi pedhot ya sik melayu. Ngono ki jek iso mlayu. Lah piye? Ora nek sikile mikir ngarep tok. Si wedhus ki mau. Lah terus Aku akhire gregetan dedepi langsung rangkul gulune. kenek gulune. Gulune. Aman no. Wis pedhot. Sik to iki wedhus apa kok metel men lho. Kae kok gethuk. Gak jare wedhusmu akeh kae piye to, Dul? Alah aku ngomong wedhus kapok, Mak. Lah nyapa? Angel. Kok angel wedhus sih penak lho. Penak piye yo? Wong tak kene ning pager ngono ki tak kencang roro matane isu bendul. Lho lho. Oh, nggak pancene ngaten, Mak. Matane mendolo ngoten. Heeh. Nganu Mak Cange. Bleru putih. Wedhus niku lek pindah kandang gampang lara mata. Oh. Ora apa-apa slamet ngono kuwi. Karo makku diomongi. Piye? Tambah nono no lek isu anu anu banyu pipis. Banyu banyu yo. Heeh. Uyuhe sapa? Ya ku Wedhus kuwi to. Heeh. Ha terus. Saurunge jago kluruk aku tangi. Heeh. Lah aku tangi aku ngrimbit-rimbit kok bojoku lek krungu kok timbangane gak penak to. Kowe Heeh. metu ke kamarmu. Aku metu klothek. Subuh kuwi. Subuh. Sik peteng kae. Hmm. Ha terus. Lah jenenge wedhus ki angger arepe tak pipisi ngono kan mungkin nggondo paling ya. Arep mok pipisi matane ngono. Tapi nggondo piye ngono. Iya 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 terus. Lah wedhus angger tak anu minger. Wis aku dadi mingar-minger. Tak tut ning ngene iki minger ini. Si wedhus ki mau. Dadi aku nang kandang gemblodak kocapo sampai biar padang panggah rung kenek. Terus. Bangga urung kena mau pipisi urung kena matane. Urung kenek. Bojoku tangi buka lawang kandang. Lah terus piye? Lho, lah kok apik men kelakuanmu. Jare bojomu. Mambengi wis kaya ngono iso yamene jek nguber-nguber cempe. Lah terus ya ngomong. Ya tamunge aku arep nambani cempe. Oh, terus terus. Aku bingung timbangane aku tak golekne bathuk tak siratne matane wis. Kenek. Ya awan mati ya wis. Tak apa jenenge tombo tuwek, Oh ngono. tombo tuwek. Iki ngene. Ngene Dul. Awake dhewe kirene teko kan perkenalan. Aku tak duwe weling sekidik nggih. Iya, Apa, kados apa, pundi? Niki gandeng kewajiban. Heeh. Masyarakat setiap aku pentas teng pundi mesti tak weki weling. Apa Dul? Tak elingne yang Jupe itu apa? 7P. 7 yang pertama. P yang pertama. P pertama. P yang pertama itu pager. Pager. Iki ngadepi Agustus pagere iku sing Oke, semplah-semplah. persiapan Agustus. Omahe Iya. dipasang pager. Lek iso boto ya boto. Ora iso masang boto masih pring sing penting ditata rapi dilabur ya. Dicet tapi jagani lek nek Pak Pak Lurah Lurah. liwat. Labur dicet labur Heeh, dicet. Dadi Pak Lurah liwat dilabur. Oh, Beda. anune Tuapuk lho. pagere dilabur. Pagere ya. Pokoknya apa Pak Lurah? P yang pertama. P yang pertama P kedua. P kedua parit atau kalenan selokan. Oh ngono. Ki ngadepi Agustus luwih-luwih usume udan. Nggih. Dadi ning kono ben gak ngembeng banyu, masyarakat sing sadar ayo diresiki dhewe-dhewe. P kedua. P ketiga. P yang ketiga yaitu pelataran atau halaman. Iya. Suket-suket laran sing jembrung-jembrung ki diresiki. Diresiki. Gak dadi sarang nyamuk. Betul. Aides. Aides dadi daptis. Aides Aideti. Dadi datis. Aides Aides. Dadi dadi. Loh, lho. Ngawur sing kisut lho. Aides Aidekti. Iya dijahit barang. Terus P yang keempat. P yang keempat yaitu perumahan atau rumah. Paribasane mung gedhek angger sing penting ditata resik ketoke kok asri disawang niku nyaman. Pokok dilabur. Pak Lurah liwat. Terus dilabur. Terus Gedheke dilabur. P yang kelima. P yang ke lima. 5. Nah, yang kelima itu pawon atau dapur. Oh. Tempat menyimpan makanan aja sampai kumuh mergo ning kono ki lek kumuh awake dhewe gampang mudah terserang penyakit. Betul. Pawon-pawon maksudnya ya. Nah, terus P yang keenam. P yang keenam pekarangan mburi omah. Oh, kudu resik. Laran sing membres-membrese mumpung jenek panas ndang dibongi. nggih. Terus terakhir? Terakhir. P yang terakhir Heeh. pajeke aja sampai keri mergo itu dari rakyat kembali pada rakyat. Oke. Oh, hebat Itu hebat. kewajibannya Oke. masyarakat. Mas Gandu, Mas Pendul. Nggih. Tak anu ya karo berkolaborasi dengan sinden-sinden saking Astabrata. Weh. Mas, Nyapa, Mas. nyapa? Enak apa? Eh, Enak Mas, apa? iki acara belum selesai, Mas. Selesai. Apa? Selesai. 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 Kowe lek nek apa-apa ndang ngomong, Ndu. Iya, iya, iya. Wis sampe enek apa-apa kowe ora karo aku. Iya, iya, iya. Cukup dhewe piye. Matur nuwun lho, Pak. Niki perhatian. Oh nggih perhatian, perhatian. Enek apa? Enek apa? Kaget, kaget. Sembarang sampe enek perkara. Lah kowe iki nyapa? Aku dhewe wedi. Monggo niki sindene sing Mbak Mary, Mbak Mary. Mbak Mary. Ya, Monggo ah. Mbak Mary. Yang pojok. Heeh. Oh niki. Nggih. Eh. Yo katur aja meneng Mbak Mary, Mbak menghibur Mary. warga masyarakat Tulungrejo. Sepot ica. Yo. Oke. Oke. Tak kenal maka tak sayang. Amit nyuwun sewu nggih. Nggih. Sugeng dalu biyung cangik Mbak Limbu. Wilujeng dalu Mbak Mary. Alhamdulillah akhirnya sampai juga. Nggih, heeh. Dateng balai desa Tulungrejo. nyuwun sewu nggih sekedap nggih. Nggih. Tak komunikasi dulu bersama Pak Dalang. Iya, Sekedap iya, nggih. iya. Balai Desa Tulungrejo Wates Kabupaten Blitar. Alhamdulillah penonton antusias sekali, matur sembah nuwun ingkang pinarak dateng mriku nggih madhep rene kabeh. Matur nuwun. Lah kowe nyapa to kok tutupi? Lah lek roh wedokan tr tr tr. Lambemu. Oh, habis operasi mau nggih. Saking kulit niku mau nggih. Sembungan pucukan mau. Oh, nggih, nggih, nggih. Layak pas aku macak sampean ngenang ngene batinku nyapa. Oh, ya wis ngumpet lho ngono kae. Nanti kemringet lah aku ngono. Nggih, nggih. Kagem bapak-bapak saha ibu-ibu perangkat matur sembah nuwun, suguh gupuhipun matur sembah nuwun kagem anggota Astabrata kaliyan Ki Dalang Akbar saking Nganjuk. Nganjuk. Nggih ngeten iki Dik Akbar mungkin keadaannya kurang fit ya Mas ya. Nggih, sampean. mboten napa-napa. Suarane radi serak lha wong tanggapane saulane asline 30 dina to Mas. Mas Akbar iki ping 50 tanggapan. Lho lho lho. Lah nyanyi apa ae kok akeh men iki. Piye? Ya awan bengi ngono Mas. Oh, awan nggih. Kuwi ndalang campur layat apa? Piye to ki? Dalang kok Lah campur layat. 30 saulan 30 dina lah ngenyangi ping 50 yo. Ibu-ibu perangkat cantik-cantik semua memakai kebaya berbaju merah. Leres. Warnane merah, bapak-bapake nggih bagus-bagus. Nggih. Matur sembah nuwun wonten sego tiwul sampean mung dahar apa Mas? Walah getun aku. Lah nyapa to getun? Kadung imbone ning mangkok soto bareng tak buka sandinge ge kadung tak iku ah. Lah kok nek tiwul lah iki Lah, terus kesenengan. piye? Lah kula niku gedene nggih mangan tiwul lho. Wah, ngoten. Oh, Oh, tiwul lho tenan duwe aku. Jak. Cilik aku mbiyen untung makmu ra tak pangan mbiyen. Alah lah lah. Sik to Dul, ngapunten, ngapunten. Sego tiwul panjenengan karo jangan kates kan ya pas to sing sing kates. Sopo to sing masak? Enak to. Weh, sawu asin. Hei. Tegese gurih, Apa apa? Sampean ki piye? gurih. Maksudnya krasa ngono lho. Wah, ya harus disyukuri itu Aku mau, wis aku mau nembung ning panitia benjing kula Pripun? njaluk buntel saiki ngono. apa nih? Wis aku balik, jangan kates. Mengenek sisaku nek menawa gelem. Heh. Nyapa to Dul, nyapa to Dul, nyapa to Dul. Nyapa? Nyapa ngono. Nyapa? Lambemu tutup-tutupi. Aku jane wis cedhek ngono wis ora penak. Mbak Mary, Injih. derek tetapangan Mbak Mary. Naminipun Mbak sinten? Mary. Kelahiran asli saking Nganjuk. Gendeng, gendeng. Lah kok gendeng piye? Aku lho lahir kok mbokku, kok iso lahir kok Nganjuk iki lho. Wah, lah aja-aja meletek teko patung prapatan. Tak kira ya domisiliku asal usulku ngono lho Oh, Mas. Dadi nggih, nggih. awak dhewe iki pertama ketemu ki urung enek perkawinan chemistry ngono lho. Lah, wi lah. Carane perlu adaptasi ngono Oh, ya nggih, Mas nggih, ya. nggih, nggih, nggih. Ngono Niki lho. ngerti, Ya Mbak. sepurane lho Mas Wah, lho nek aku ngerti, ngerti, enek Mbak. kital-kitule aturku ya sepurane sing akeh lho Monggo nggih. Mas. Lek kula niki kan wong Banyuwangi omonge kasar halus gak iso lho Mbak kula. Ngapunten dalem lho Mbak nggih. Ya nggih mboten Nggih, napa-napa. menawi kirang pas kirang nuju pron nyuwun pangapunten. Injih, sami-sami nggih Mas. Injih. Piye? Ayo, ayo, tak bobrok. Ngapunten, ngapunten. Niki. Bocah niku pancen radi kaya ngoten niku. Mas Pentul dateng mriki niku iya, boten piyambak. Lah nggih. Bekerja Ayo, ayo, bersama ayo, ayo tak bobrok. bersama keluarga jenengan mrene ya nggawa putra to Mas kae sing orjene power sih sampean e. Sing iki lho. Lho, Sing lho, ngibot persis. Sing Aku- ngibot persis. Pancen anak ya tak gawa, bojo ya tak gawa. Layak no. Ngono. Halo. Tas. Ayo bojo Ayo ndang, ayo disalemi. ndang. Wong nang omah iki ya wis tak rante ya teko kene. Wedhus apa piye mok rante lho. Iki aku mbiyen ternyo karo iki mergo gisule iki lho. Gisul kowe. Gendeng. Nggih, niki pripun biyong cangek Mbak Limbo? Niki ngriki ngriki mon Mbak. Niki Pak Lurah nggih tasih lenggah tasih nenggani para perangkat ing Bapak desa. kepala saya aku ki memandang fotonya Pak Roh terus tak padakno sing di piyantone. Niki nggih. Nggih. Oh, Lah kok nggih. Lah jebu- sing nika. Nika sinten? Sing sing ngene kae to. Nika Oh, ni sinten? Mbah Nandir. Mbah Nandir mangklek. Ojo Mbah Nandir. Tak kira kae ternyata ini. Wah, injih Bapak Tarmuji. Ah matur jebule sembah nuwun. Pak Tarmuji jebule piyantune jek enom. Nggih no, Wah, Pasir Timur. jan. Heeh. Aku iki aku lek enek Kowe kowe lek golongan pedhok kesawangane kok sungkan nyapa to, Dul? aku makane lek roh Pak lurah Tarmuji. enom ngono keseprene kadang atiku lara. Lah nyapa to, Dul? Kula eling nalika kula kula mbiyen kan tau dadekne lurah. Heeh. Nah, lara kula niku napa? Saiki suwengi dilereni lho. Lah perkarane apa? Lah kowe lurahe apa to, Dul? Ludruk. Lah lah. Wow. Pancen iso. Bapak Lurah katuran minggah wonten ing Injih, Monggo, pepanggungan. Bapak Lurah, monggo. Katuran minggah dateng panggung. Dipun Nyuwun sepot, pangapunten nggih, dipun Bapak. sepot dulur, monggo Monggo Bapak dipun Lurah. sepoti, Bapak. Kersane menyampaikan sepatah dua kata. Iya, monggo Pak Lurah. Eh Pak Lurah mau eret-eret ning ndi lho ya? Mawon. Mriki mawon. Arek iki engko lek lencu. Leh, Kula niku gampang katut lho. Dereng ngertos kula jenengan. Wong ngoten injih. Oh, kula teng tengah. Ngapunten nggih Bu Sinden. Nggih. Kene. Injih. Iki cah loro padha gendeng iki nyapa to? Menika Kowe jenengan nyapa lambemu kok tutupin ae. kalian Pak Dalang radi caket Oh, menika sampean nggih. kene. Oh, iya. Nah, wis kono ning jeding-jeding kono sik kono. Nggih sareng-sareng mawon mriki. Nggih. Nggih. Pangapunten Pak Dalang. Injih kados pundi Bapak Lurah? Niki wau kawula dipun aturi minggah saking sasana pagelaran. Nggih. Saderengipun kula matur suwun sangersa rawuh wonten Desa Tulungrejo angestreni pagelaran dalu niki. Matur Sewalipun suwun kula sanget. nggih ngaturaken panuwun sampun dipun paringi kapercayan nggih Bapak. Nggih. Nggih kula nggih matur suwun kalih panjenengan Pak Gandu, Nggih. Pak Pendul, Bu Meri nggih. Inggih Niki Bapak wau sami-sami. bot-bote kula niki anu nggih mriyeng menawi tindak teng Curajati katuran pinarak nggih. Jebul ya Nggih, tangga sembah dhewe. nuwun. Lah kula niki wae kroyo-royo ngebotne mriki nggih niki san sarengan bersih desa teng Banyuwangi. Lah- Oh, Banyuwangi. Nggih. Ada acara. Nggih niki wong kula ngebotne rene. Sebabe? Lah nyapa kok ngebot rene? Lah nang kono aku ora diundang kok. Bajingan. Nggih, salajengipun niki pangapunten ingkang agung. Niki kawula dipun aturi minggah, kula sampun paring hormat dhateng beliaunya Nggih. niki Kang Mas Akbar, panjenengan nggih sampun. Nggih. Lajeng kula ken pripun niki Nyanyi. kula pun nanggap jenengan. Nyanyi, Pak. Beh, lah kula Ngeten-ngeten mboten mawon. saged Jenengan nyanyi. pilih nyanyi napa pilih nyangoni? Saged kula niku namung gethuk. Lah niku Gethuk saged, Pak. Lah gethuke pun dados tiwul niku wau. Sing jenengan dahar niku wau lho Pak Pendul. Gethuki sing kata-katane sing sore-sore datang bulan kuwi to Mas. Senes, Mbak. Lek. Iki ngono ki malah ngelekne nah. Nyapa ditutupin ae lambemu? Wah ngelekne lho. Ngeten mawon. Nggih, pripun? Niki mengke lek kula kedangon Nggih. wonten sasana pagelaran menika. Nggih. Nggih mesakaken dulur-dulur sing mirsani. Wah. Oh, nggih nggih nggih. Mriki niki wau kula sampun nyentikani dawuhipun panjenengan minggah dhateng sasana pagelaran. Nggih, nggih kula matur nuwun ngeten nggih Pak nggih. Pripun, Jenengan pripun, kan pripun. ngundang kula tasik pisan niki. Nggih. Nggih, jeng lek ngundang malih ping pindho Nggih. bayar separo mawon, Oh, Pak. ngaten, nggih. Separo DP, separo donge ngoten mawon. Berarti Pak. panggah to niku. nggih. Panggah. Oh, kowe iki malah kaya Ngeten Mbak Mary, Pak Inggih, Pendol inggih, kalian inggih. Pak Gandu, Nggih. kalian Kang Mas Akbar, Inggih, Bapak. sedaya pengrawit kalian Ibu Sinden, sesarengan sedaya masyarakat. Niki kula sampun dhateng sasana pagelaran. Nggih. Niki kula nyumanggaaken mangke anggenipun paring lelibur dhateng sedaya dulur-dulur masyarakat Desa Tulungrejo sak sekitaripun. Oh, ngaten nggih. Kula nyumanggaaken pasrah dhateng panjenengan. Panjenengan hibur dulur-dulur ingkang wonten mriki. Kalih nyuwun wedal nggih Pak nggih. Nggih, pripun? Biasane kan wayangan niku jam sekawan pun biar. Nggih. Berhubung enten dagelane umpami dibaraken 7.30 napa angsal Pak? Eh, eh. Angsal napa mboten Eh, Pak? Lek niku kula niku nderek mawon. Oh, nggih, nggih, Tapi lek- nggih pun awan-awan lah Nggih, mengke nggih, nggih. wancine pun gantos malih Oh, nggih, pakaryanipun. nggih, nggih, Ngaten. nggih. Kula nderek pun napa pasugatanipun. Nggih nggih Ngaten. nggih. Nggih dibarne jam 5 mawon tambah 7 juta ngoten mawon Pak. Nggih, matur suwun. Nggih. Pak Akbar. Nggih. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun Pak Bapak Yen. Kepala Sembah Desa nuwun. Pak Turuk, Tarmuji. turuk, Turuk. turuk. Injih matur suwun, matur Eh, suwun. paringi seger waras, panjang umur. Yayi. Taruna panjalabonegara. Kepiye suarane garwaku sepiye? Heh? Kowe awake iki garwamu oleh. Lah kowe umpama ngelakon dadi bojone Gandu, getun selama hidup. Lah nyapa? Wis jelas gak nyampe. Ah, Biong Sange Mbak Limbuk. Nggih. Sesuai dawuh atau perkataan yang disampaikan oleh Bapak Kepala Desa, Leres. tegese nyuwun gethuk-gethuk tembang niku nggih Bapak. Nggih. Lah jere meng gethuk. Oh, kowe iki kupingmu ki ya BS kowe iki. Lah Gethuke tak kira yo njaluk lagu gethuk tenan e. eh, gethuke wis dadi tewel. Eh, tewel. Tiwul. Tiwul. Wong ngoten. Pun mardika mawon Mbak Mary. Heeh. Dereng wonten pamundutan. Dereng wonten. Heeh. Napa lagune, Pak? Heeh, pun mardika mawon napa Oh, apik sikira sing- niku, apik wis. Apa to urung? Heeh. Yo ngoten. Dalem Bapak selendang biru. Oke. Monggo, selendang biru. Dados. Sik to. Sik. Cangkemmu lho. Orek sumber sewu. Minangkani pamundutan saking Bapak sinten Bapak? Pak Pak Romli injih Oke. matur sembah nuwun. Midhangetne wayang wong kene iki seneng wayang. Leres. Minangkani pamundutan sesarengan Asta Brata Group Ya. Selendang Biru Kedep.